Putri Klaten bergoyang bersama dengan Campur Sari Donita Jaya. Ayo dewe Kurang apa bakal tau saiki Ibarate saisi bumi kowe Sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso monggo Mbak Warsi. Ora bakal bungaku tembus tekan tunggu senengmu sorot tangismu ora bakal cukup lautan wong
Ojo nunggu sih, masih ada jambu alas ya Bu. Sini Mbak Dira, nyanyi bareng bersama dengan Pak Epa. Asik. Ayo ibu-ibu. Yuk bersama dengan Donita Jaya. Apa Sit down please. Budi. Ulun jadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Apa kapankah kita bersama? Senyum tipis menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Senyum tipis menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang bahagia. Senyum tipis menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Senyum tipis menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang Ada Ostadul Panten. bersama dengan Bokel Mania Indonesia. Di Muara Are Surabaya. Okong ini, okong ini. Apa yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Apa kapankah kita berjumpa.
Satu buat bang lagu. Langsung jarem aku. Jarep ora? Wasik. Monggo Pak Gio, Ibu. Spesial untuk Pak Gio. Pengantin. Ayo sini joget. Mbak Fitri. Sik. Wes bebas sih kita ngene iki. Ayo semuanya joget sini ayo. Monggo yang pakai baju warna krim. Aku penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawang amel sing bakul jajan Bakul apa kuwi? mesti wae jajanmu yo enak tenan Hari siji jenenge Jemblem, jemblem mesuku. Tae mana masya wong padha. Mas Wisnu Jemblem, kusungker kabeh wong padha ngiler. Biar. Jemblem, kusungker kabeh wong padha ngiler. Ronita Jaya enak yo Den goyang men asik asik Manikine aku kepikiran sok kapan iso nyicipi jenengmu anget-anget ono bunduran iso tak pangan sadurunge turu kaya wong wis padahal telung wulan aku ingin yo nyicam jembemu ngomong kudu tunggu larang randuwe duit wani dodol untu nyicam jembemu dek Jemblem sing endi Mas? sing kuwi dek Sing kuwi endi Mas? mosok ra ngerti dek Pancen ngerti boyo aja bingungi. yo jemblem sing poke kol kuwi Donita Jaya. bersama dengan Amel Bukelwati Bogel dia. Masih bersama pasukan coklatnya. Terima kasih. aku penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawang amel sing bakul jajan mesti wae enak tenan Hari siji jenenge jemblem. Jemblem, jemblem super. kok lah bobok tumpuk Mana masya wong padha ngiler. Jemblem, kabeh wong padha ngiler. Jemblem, biar kabeh wong padha ngiler. Donita Jaya asik ahal
sok ora ngerti mel. Pancen ora ngerti males. Kok ya aja bingungi. Yo jemlem sing mbok gembol kuwi.